Terus. Ya, ambles ya. Maju rene rasa ulan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, bos. Jadi aku ceritane arep apa? Nyikat pasir kan, Ya. awake dhewe iki kan dalan bronjong ya. Angel to piye? Angel. Lane dhewe PT Semoyo arep bukan semen bingung pasir. Lah pas kuwi nek Jogja wae bos. Iki arep Jogja ditukokno pasir saret. Ya. Saret. Matur suwun untuk Mbak Jogja, pokoknya semoga panjenengan sehat terus, lancar rezekinya. Amin. Jadi iki pasire alhamdulillah wis teko ki awake dhewe kudu ning kono nyegat. Engko ae nggih truk. Biasane kene kan truk to. Ya. Truk apa nggih truk. Iki kan Mbak Sita terus Turu ya ini. Iya, menurutmu piye? Ya no, tukokno pasir karo Mbak Jogja. Gue rasa kata-kata. Kayak sebut kata-kata. Krungu apa mesti kaki nek. Ku sriwing apa ditukokne aku. Makanya aku gak iso berkata-kata karo mbakku, pokoknya aku ya wis omah terus Gusti Allah sing bales. Bales karo Gusti Allah. Nah, tim bengko sedaya Mbak Jogja di lipatnya karo Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Berkah barokah wis iso Beres apa-apa ya. Gak iso ngomong. Sampai ratan kok. Ratan lho. Ya. Dibantu. Iki engko awake dhewe tim BB sok minggu di Gerakno. jabati gerakan Ya. Ya awake dhewe ndang ayu wis lak ning kono nunggu supaya ngesakno. Ya. Berarti medun ya, Bos. Kok ngaheng apa to kok ngaheng? Nyapa lho. Apa saiki dibantu. Ya. Diono ki awake dhewe mlaku katane. Ngak iki Bos pasare Bos. Iki lho Rio ning kene ya model muka luwak. Oh isa lho. Iki kan kita. Aku. Aku ini cok awan. Masa cok iso. Nah iki. Oh, iki. Ki wong ndi ki? Weh. Wong ngarep. Berapa tanggulan? Iki ning kene Ami yo. Ndek iso. Iya. Aku tapi mbet ora wingi ngene Ami iki. Aku gak ero e. Lah jenenge pegawakno. Aduh iki. Pasar apa? Jogo gedang. Nah, iki Bos. Saya teko alhamdulillah wis teko kene. Aman ki? Atas kok. Kayak bener layare ngono kae. Enggak putere rene menak. Jembar ki kok. Aja gitu lho. Aja gitu. Urung. Terus. Ya ambles ya. Maju rene rasa ulan. Aja ngidul. Jane para rene jane. Sik. Ana ngetan ambles ya. Rada di anu getno ya, Mas.
kasih. Iki lho ambles iki lho. Iki lho sing ambles. Jeru. Kurang kanan. Bisa. Layarnya jalan mana? Iya. Ora di. Ki piye ki langsung dijam ngene ya? Langsung. Lah ya langsung kok. Ya nek langsung kurang sitok. Up. Ora ana Mas. Engko dianu sesuk ya. Hei. Gak engko maju-maju ngono. Apa? Anu Atos. Ki campur koral gak apa kuwi. Iki tambah. Hah? Abot ya, Pak. Abot ta? Pasir ya. Bilang penting. Senggok kapok. Goreng. Sing dhuwur. Sing dhuwur dipitak. Kan enggak bilang enggak. Aku tahu ngedam ini. Wah, tenan boram lho. Wayeng lho. Oh, layarnya kayak kudune kisar ki nek anu ki lege. Mas pasar bos. Enggak. Ada suspension. Maju, terus. Wis. Jika ra kena kene kono kae mbok penek. Yang ngono kuwi to. Raya masih kedosi ndak. Masih gak ada mesin dah kan. Terus ana Ya ki karepete semoyo bos ki, karepete semoyo. Ngantuk pol. Nah ya ini lagi jam menunjukkan pukul Waktunya bubuk ini. 11 jam 11. Jadi konten ki engko tak upload sesuk. Ya. Sesuk lu saiki. Lah kebengian to. Oke bos, jadi ngono ki. Videonya tak lanjut. Nek wis piye kah? Ses. Cok ses. Iya dah. Ya pasir wi anggere diuyut ngene iki gak ndut, berarti apik. Oke bos, jadi ngono ki videone tak lanjut nek ning warung bos. Golek anu golek apa wi golek ampet-ampet. Nyok. Oke bos, jadi iki selesai bongkar awake dhewe golek ampet-ampet kah? Golek ampet-ampet. Ya, amat-amat ya. Heeh. Iki Ayo. golek es apa kopi. Nek aja nek bakso tapi nek ning kene ya. 11 ya. Gak enak kene. Enak endut. Karena ndut inter-inter ya toh. Bakso, mie ayam aja tekok ning kene. Bener ning kotop yo. Ini langka. Lek mlebu lek. Nek mie ayam yang nyekel dhewe. Ya udah. Ayam ning dhewe. Ayam. Ini turun. Ini turu. Ayamnya lagi. Ayamnya merayu. Gemesak kok. Kok iso? Ora ya. Di telepon apa pernah kok kono pedang sampean lagi? Siapa? Sampean iki. Udah. Mas pedang sepet jam iki. Telepon, ini kan ini kelompok sih, ini terkait jadi kan terkait juga pasang pon, tak tunggu di tak parani baik kan nih. Itu gue nih kelompok, Sekarang tak parah langsung. Gun kampung. Harus sopir dhewe. Aku lek ngonteng. Boten ku aku nek ngomong jam piro nek ngomong iki engko wonge nek gak bar magrib ya barisan apa nih tekon. kene jajal jejek motor sio tak jok nilai nek bae jek ada mundur. Langsung kok nglarang ya. Ngepok. Gak iso langsung bengkung lho. Lagi gas ngomong. Wacah. Nah berapa lek? Lu menyok tumpukan. Iya. Ya wis ngepok. Ini apa? Gak aku anu kopi ya. Udah. Wes bos. Ini lagi. Anu esnya tuh. Kowe mi apa perang?
Kues aku. Berarti ini loro, Mbak. Ini Aku loro. kemarin ke tinggal ditolak kono lho, yang tadi kemarin telepon. Iya, aku kemarin Tinggal ditolak. tinggal di bawah. Lah nek ngulan kayak aku sing kono sak. Tak bunyi dulu. Nah, baru ya jelas gak nanti. Masa sampean gak wani pomo rene lho. Pomo moronan dhewe lho maksudnya. Nenek lautan ora. Lor terus bro. Aku terus lho. Lah tapi aku ngaku itu bang. Bae delane Mulai kesat lor. Gak Posisi sini kan dia sok. bengi bisa. Kesat itu warna sinar lor telon iki mulai kesat rene. Jadi kalau juga Lah anu dalane dadi bunyi. Anu iki kerep ono. ya ya kan batinku Di dari ning gone pas supir pas ini kudu metu ratan lho kayak. Ya ya masa nek limayane bos moyo iki kan anu to apa? masa nyopir cok dunya gue ngene wis nyopir wis nyemplung arep. Nyopir dunya ro enak. Sopir awak wis tau mlebu nang maunen ngene. Kok iso nyopen donya ora enak lho. Nyopir apa? Dunya ro enak apa dunya enak gak wedi. Siaran nyemplung apa? Nyemplung mau nih. Wis tau mlebu mau. Kalau mlebu nang maunen kelar-kelar ngono. Telur sih. Sing kopi sapa Mas Ir? Aku kopi ya. Ya kok. Bos. Es. Es we apa yo es? Iya. Es, tiga. Aes. Es, aku es. Es berarti papat. Oh, Ini apa anu? Pate. gua pasti kopi yo. Kopi. Kopinya berarti loro. Kuwi apa anu Pak Sopir karo Pak Kernet ya? Wis kopi. Ini pesen diwi nggih. Pesan dia ya. Sampai pesan dia. Es yang kene kopine loro, es papat. Terus 11. Tak kira-kira pasir iki. Tak rono. Saya lagi. Dua menit deh. Ya iki pasir kan nek apa lu karo Mbak Jogja kan gawe pulau. Jalan. Lah, Jalan yo. nek dire semane dibantu Bos Jin karo Bos Mono. Nah, Oh, ora. Nu brawi. Terarep nyalon caleg ki. Iso nyalon caleg. Caleg masak. Nek masa-masa depan maksudnya. Itu nek anu mae wae lah tak kerani kabeh ngarepan lawan stok. Sitok tok tapi. Keramike tapi sitok. Maksudnya keramik sitok. Lah iya, keramike sak ngarep pemain stok-stok. Apa wifi ya? Enak wifi. Aku ki duwe iki kono, ngene nandang ngono. Oke, ada ya. Teko to. Kuncinya beda, Bos. Kuncine L karo Inggris kok. Jeruk apa ya? Sudah beli. Segar dingin. Tenan surat. Lho, Ijamine kapan? diomongin Kok ngengkel Rio iki. segar Kamu dingin. gak Yo ngenamu Beda PUBG karo cilik. apa anu bedane to. Oke, positif tinggal alhamdulillah wis teko meskipun tinggal jamnya Mepet. kan jam malam. Jam mepet barang ya. Di jam mepet gede maksud tembok. Jadi kan tembok kan gede kok kan. Yo, Mepet gede. Jadi ono alhamdulillah sopirnya sas selamat. Pas ini selamat. sopir rongenan donya ya kok. Terus sopir wi apa di dunia orang enak wis nyopir. Terus apa jadi sopir? Kong itu. Dunia Sang guyu ae iki piye to? nyopir lho apa di dunia orang Sampai enak. mlebu maunen dulu. Sopir mlebu. Sopir sas ini terima kasih sopir sas tau mlebu nang maunen. Mantap bablas. Bablas. Nang maunen ngono. Jadi ono kan dari tak nambah ini pokoknya sekian dan terima kasih. Jadi terus video-video berikutnya. Jadi salam asa, salam sehat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.